ya ampun. Maca apa iki lho. Sirae kaya dangkel jati. Banser, Mas. Heh? Banser. Banser ta ngono. Nggih. Ngaturke salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kene sing sak jam setengah semangat kok cah nom. Assalamualaikum. Sing semangat. Cah nom lho, kelo nyontoh lho pemuda Taman Sari semangat hebat. Wong kok iso semangat niku nek atine seneng to, Mas. Lah nyapa? Nek atine susah apa ya iso semangat. Pengen ra susah. Carane piye, Mas? Mati yo. Ora susah kowe. Wong sing waras sae ditambakno pengen ora mati kok malah sing seger-seger kon mati. Lho ya aja nyepelekne wong mati lho, wong mati iki penak lho. Kowe neng restoran jajan mangan. Ditarik karo petugas e. Nek ora duwe dhuwit, ora nyonyor kowe. Tapi kowe mangan neng restoran, jelalah bar mangan arep ditarik kowe mati. Menak apa mungkin ndak arep narik wong mati? Nah, tapi kan rasa gonceng cah wedok lho, Mas. Gonceng cah wedok. Alah alah, lah potonganmu kaya ngene lho, kowe mesti gak duwe SIM, helm kowe mesti gak duwe. Kowe gonceng pacarmu numpak sepeda motor cegat polisi ditilang kowe. Paling tidak tilang saiki 100.000. Lah nek wis sedina ditilang ping 8 wis entek dhuwit pira kowe? 800.000. 800.000 nek wong mati bebas. Kok bebas piye, Mas? Wong mati ditumpakne apa? Pendosa. Kowe tumon we polisi nangkep pandosa. Oh iya ya. Pandosa liwat dicegat. Prit. Tulung sime ngono. Ora enak. Dadi enak. Enak wong mati. Timbangane wong urip. Iya. Lan enak wong mati kok sampean ra mati wae. Jarene enak wong mati. Aku ki matine gelem. Lah terus arek budal aras-arasen. Mangsamu. Aku mati ra apa-apa aku. Telung dina tulung yasinono. Tenan? Iya. Iya Mas. Pitung dina tulung tahlilono. Tahlili Mas. Tapi pas 40 dina rasah. Nyapa Mas? Kowe nusula. Mangsane kok iso. Ya nek aku ra iso nyusul Mas. Lah nyapa? Wong KTP kowe seumur hidup kok. ATP seumur hidup apa kok iso? Aku ya ora mungkin mati. Lah nyapa? Layang kematianku tak wek-wek. Ora ngerti ngrasakne. Awakmu rene iki pesenan lho. Apa Mas? Ketua Karang Taruna pesen awakmu kon ngejak Mas Aan. Heeh. Piye? Pelawak DKI. Nggih, pelawak Jakarta. Jakarta lho. Apa ora kok? Lah DKI ya Mas. Dagelan kulite ireng. Dadi. Apik eh. DKI dagelan kulite ireng awake ireng, klambine kuning, sawang saka kono kaya madu mangsa. Ora apa-apa, Mas. Iso ora apa-apa. Awakku ireng ya ben kaya madu mangsa ya ben. Heeh. Ning penting lara tau ditahan ning luar negeri. Timbang awake putih narapidana Hong Kong sawulan merongos ning kono gawe apa? Kalahku ya karo iki tok lho kalahku. Mangsamu ora ngrasak. Ora ngrasak 1000 lho ya ta. Paling tidak aku blangkonan ngene ketok pantes. Mas yo to ora wedaan. Sawang saka kono ya ketok cerah, ketok sumunar. Ibu-ibu ya ngono wedaan rembet-rembet sawang saka kene ya ketok sumunar. Saiki wis awakmu ireng, wedaan putih, sawang malah ketok kelawu. Nek perkara wedane wedae sampean karo wedae ibu-ibu kene ya ora ana papane Mas karo. Lah kok iso kulo lho ibu-ibu iki wedae larang lho paling tidak Sari Ayu Martha Tilak R Viva Kosmetik La Tulip. Lambene koyo arep setruk gitu lho. Wedae wedak larang. Ya larang nggih ngono Mas. Wedakmu wedak apa? Sponsor TV. Wedak apa? Bedak pons wajah hitam jadi putih lho. Bedakku. Sponsor TV, bedak pons jadi putih. Lagi kok gak putih? Iki kliwon nak Mas. Saya tak ganti wagi di lah pasaran ini. Wedak kok ngalih pasaran. Orang ngerti. Awakmu gawe ngene iki lho piye wong tak kon gawe songkok kok malah gawe ngene ben kaya apa? Lho kan memperingati HUT kemerdekaan. Ben kaya banser. Ben kaya banser. Sing ngarani kowe dikira kaya banser sing gak eruh, sirahmu kaya ciduk dawet. Ciduk ning jabung ngono lho. Ciduk dawet piye ra ngrasane? Nyapa?
aku budal rene sampe tak rewangi padu karo anakku. Lah anak kok dipadoni? Lah ora ngerti tok kene adik-adik cilik do nggae jilbab ibu-ibu jilbaban. Rumangsaku dikenalkan sejak dini. Rumangsaku tanggapan nggone di Mas di sapa iki Mas? Taman Sari. Taman Sari iki rumangsaku iku acarane wayangan pencampur sari lah kok pengajian. Iki wasa anakku arep melu nggae jilbab tak sawenene Mas. Oh wong tua kocluk kowe. Lho anak gawe jilbab kok mbok seneni iki lho. Anak gawe jilbab ki ora apa-apa syariat nutup aurat. Nah aku ra entuk Mas. Lho piye to? Entuk gawe jilbab. Ga entuk. Lah nyapa? Anakku lanang kok. Anak lanang kok jilbaban kaya banci kaya. Nuwun sewu nggih Mas nggih. Apa? Nek critoi lanange dhisikne. Ora takon. Ora takon ora takon. Alhamdulillah sewaning kene ning gone forum kebangkitan pemuda Taman Makam Pahlawan Taman Sari kok iso Taman Sari Taman Sari lagi teko alhamdulillah diampirke teng daleme Pak Wo Pak Sugianto ya. Wah disugi jajan apa geloku sitok Mas apa meneh jajan ya sing menipu wong lho jajan kok menipu lho iya sugui kong guang lah kok tak buka isine rengginang Mas lho kayak ngapusi wong tong niku. Oh, Pak Woi, boyo Pak, Pak Woi, dia tayo apa no lo? Wi maksudnya ben pantes. Le pantes. Kong Huan di sini rengginan ku ya jeranya apa? Aku kisinan to. Lo ngapa mas? Neng lodong bunder-bunder putih. Tak kira lah kacang atom. Mestinya tak. Bareng tak pangan lah kok kapur barus mas. Orang jadi yang jerumi ku jamur tok lo bapie kaya. Orang ngerti ya bunder-bunder putih neng dhuwur TV ya tak pangan tak kira kacang atom. Orang ngerti tok kene keblasuk-blasuk. Lah iya. Ngono yo ninggal ora budal bareng. Lah aku wis ditunggu panitia kok mlane. Sampai tak takoni aku bingung ora ana uwong Mas. Heeh. Lagi tok gone dusun Taman Sari ku ndi ra ngerti. Heeh. Wono apa Carang Rejo ku ndi? Heeh. Sampai aku bingung akhirnya takon uwong Mas. Rambute dawa-dawa, wonge lanang, rambute dawa kaose suwek-suwek kabeh. Tak takoni, ngertos di anu dukuh Taman Sari, Pak? Ora. Anu sing ngenten acara pengajiane. Ora. Lha sampean dalme pundi? Ora. Tak takoni apa wae ngomong ora, Mas. Jawabe mesti ora. Tak slidiki tibane wong gendeng, wong edan. Nek tak takoni apa-apa jawab ora. Sampean ngerti? Ora. Mau rambute dawa. Malah ndek rambute. Do guyune apa ta, Jon? Sik ta balenono neh ta sik ta. Piye ta Mas? Wingke lho piye critamu iki lho. Aku lak ra ngerti dusun Taman Sari ku ndi, Carang Rejo iku ndi ra ngerti, takon wong, wong rambuté dawa kuru dhuwur, lambine suwek-suwek kabeh. Tak takoni, ngertos dusun Taman Sari? Ora. Sing ngenten pengajiane lho. Ora. Anu sing jenengan daleme pundi? Ora. Lah kok tekan apa ae jawabane? Angger takon apa ae jawabane mesti ora. Tibane dene wong gendeng, wong edan. Sampeyan rene numpak helikopter, Mas? Ora. Ate malah lemu wong e. Heh? Aku ndak aku jujur gak cedhak aku katet edan gak aku malah. Lah kok iso? Lho. Lah sampeyan rene mau ngombe teh apa ora? Ora. Lho. Neng kancane to. Oh, ngelokne aku edan berarti. Sing ngelokne sapa? Sing ngelokne sapa? Lah, lah sing muni ora. Lho. Lah aku takon tak critani ana wong edan nek takone ngomong ora lho. Lah iya, lah saiki aku genti takon. Ngaku kan pas mlaku rene. Aku takon, "Desa Taman Sari pundi?" Ora. Terus sing ngenten pengajian? Ora. Sampeyan asmane sinten? Ora. Bae wong edan. Heeh. Jawabane ora. Apa jawabane ora? Heeh. Awakmu roh? Roh, wong rambuté dawa ya. Rambuté suwek-suwek. Ngerti aku, Mas. Nyapa ta? Tekok aki lho. Mas, sampean ngerti? Ngerti. Ngerti, Mas. Wong daerah kene ngerti. Lah sampean ngerti, Mas? Ora. Lho, balik neh. Diomongi kok. Ah nek kuwi ra apa-apa. Ngapa Mas? Aku kan winginane saka Tulungagung. Liwat Trenggalek. Alase kan gedhi-gedhi. Iya Mas. Jek enek kethek ternyata. Wah, asli alami sik. Wah, enek kowe teki plewayon.
karo anake nyebrang ratan, jelalah anake ditabrak truk, yes, anake ketek mati. Lho. Kira-kira Pak E nesu ora? Ya nesu no, Mas. Sabar. Sabar. Kula nyapok kok aku sabari ngopo? Lah aku kan cerita to, saka Tulung Agung arek ning Ponorogo liwat Galek. Kan akeh alas jati. Betul. Ketek cik akeh. Enek ketek nyabrang, anak ketek nyabrang ditabrak truk mati. Kira-kira Pak E ketek nesu ora? Ya nesu no, Mas. Sabar. Sabar ya. Ono ketek mlaku. Ketek dies. Pak E nesu ora? Ya nesu. Woke ngelakne aku ketekne to. Sapa sing ngelakne ora kok? Sapa? Sampeyan tau ning Bonbin to? Ya tau. Ngono lah ketek akeh. Iku pas ketek lagi rapat PKK. Lah kok apa enak ketek PKK lho. Cuma kumpulan lah kok anake kucul, Mas. Heeh. Yang ini iki. Wis pokoke anak ketek ucul tabrak karo truk. Yes, anake mati. Pak E nesu ora? Lah kira-kira nesu ora? Yo nesu lho. Sabar. Kowe mbales aku tadi bali.